Kowe kok apal lho masuk purane to, Mas? Ora dadi popo. Alah kok. Ngerti ngono tok terus suarane gede lho kok iso. Ben wibawa. Berarti apal kalau daerah mriki nggih. Ya sithik-sithik awake gapyak Serawung. Oh, Nglambangan, Jatimulyo dan sekitarnya apal. Hafal. Oh, lah mek pamane Bu Bedan kene ya ngerti. Surate. Gak percaya tak suntikno. Gue anggap loro to piye. Yang penting kan ngerti ngono lho. Alah paling romu kuwi tok. Kok kuwi tok piye? Jajal niki. Kowe ngerti? Iya apa? Sing dadi dukun bayi kene. Sapa? Sukiyem. Kuwi terkenal. Wonge ngerti ra? Wonge teko iki. Wong endi? Iki lho. Bu sinten sing anu sing dukun bayi sapa? Nika Bu Sukiyem. Ingkang pundi? Seta sing cetha to, Mas, sing cetha. Gak tadi. Jempolmu ku lho sing itis. Ndi? Wah, gak cepet tok wis. Ya, Bre. Apa tak saut ora kena ta, Kak? Kok di jempol dhewe no. Ya maksud lah sing ngerti awakmu kan jempolnya langsung teng pundi? Enten Bu Sukiyem. Wonge teko. Pundi? Wangsul. Kon balik no. Lho. Ya karek kono kok bukan balik kuwi kidane bapake to piye kasa. Matur suwun lho Bu Sukiyem. Nggih. Kalau wengi aku miset anakku ning kono, Mas. Kowe ndi bayi? Lho kok di bayi duwe anak kok di bayi piye to? Lah iya. Tak picito kono nuwangi cenger bareng teko Bu Sukiyem tak langsung meneng cep wedi anakku. Mulih langsung, Mas. Kuwi dukun kok pedenan. Tegese iki Kok kaya nggonku kuwi. Piye? Dukune wedok. Umure lagi 37. Wis dadi dukun bayi. Alah kuwi sapa ae apa? Oh. Tangan keselio. Bismillahirrahmanirrahim dilat ser mulih mari. Lho kok mandi men kuwi? Wah, wonge bayu. Tenan kuwi. Umure pira? 37 lagi. Oh, tangan keselio? Nang dilat ser Weh. mulih mari. Mari. Das ngelu. Das ngelu. Bismillahirrahmanirrahim dilat ser. Mari. Masa? Aku anyang-anyangan tak gorono. Aku anyang-anyangan ya. Suwuk. Ngono. Mulih aku. Dilat masih. Ora. Oh, iso. Ya langsung mulih. Lah sik to wong kowe omonganmu ngono jere apa-apa iso. Tangan kesleo. Dilat. Suwuk bus terus didilat Ser. mari. Iya. Sirah ngelu. Heeh. Terus disuwuk bus Bus. dilat mari. Terus Anyang-anyangen. iya lah nyatane wong disu ngono trai. Lah gak di anu. Ya karek ngono to. Wong aku ra dukune kok. Kowe iki apa? Kowe iki kok omonganmu. Ana kowe iki urung salam bareng kok ngajak cerita teko ndi-ndi. Salam nunut kowe anggitku kok. Ya ora dhewe nang kok salamku. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lah bocah potongane kok katen bat e suarane go wedi e. Gak nyongko rek aku rek. Duh. Aduh. Kowe kok malah kekerasan to? Aku ki jenis tenan. Kowe Lah iki aku yo mbok ganggu. sing ganggu sapa kene meneng Lah ae. nek wong salam bocah koyo katen bat ya. Lah kowe katen bat ora? Ya ora. Ya rasa nesu to bat. Ngono e nesu. Lho, ya rasane su to bat. Artinya caki. Artinya caki. Artinya caki. Le aja nyek le ngesan. Iki lek sampean nyek terus kok malah awake mengkeret. Kok malah golekno tisu. Kaya gunggu. Ayo wes kok ndang terus nih sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gimana gak bar pengajian? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Kowe dagelan yo wa maula. Dagelan yo dagelan ora sama cantrama. Wa ala ali. Siri kurang salam enek wong sambutan panas to kupingmu. Lho, mbok anggap iblis aku kok panas piye to kok. Lah nek wong sambutan mukadimah HP ngono ate mbok hahi. Wong ki mbok empan papan nggo papan dhewe to, Mas. Lah iki ya bener tak carane selawatan aku. Ya selawatan tapi pun enten Rama Kyayine nyapa kowe kok malah HP melok mukadimah. Lah nek aku iso ngono kowe kudunya bersyukur. Lah, lek bersyukur iso ora masalah. Lah nek kleru bleset cepot ndasmu kowe.
Bleset ki wajibe sing ngerti ya benerne ngono lho. Kuwi gak ngene le, ngono. Lah nyapa kowe nek kleru kok malah pengkei mukadimah nyapa lho. Kowe ya sing aman-aman ae. Para bapak-bapak, Suarane apik. ibu-ibu, sesepuh, para sepuh, para pinisilin. Lho pini sepuh, sesepuh. Ingkang Pinisilin nggo mupoi ndeke kuwi. dalu punika Sing arane awan ya sapa? Ketok peteng ya dalu. lha nggih. Dalu punika mboten awan. Kula lan panjenengan sami katuran rawuh wonten halaman dalemipun Bapak Yulianto. Mboten senes iki menika kangge ndongaaken napa ingkang dados kekarepanipun Bapak Yulianto sak keluarga. Aku kok keder-keder saiki aku. Dalu punika enten apa to? Duh, Dalu punika gundulmu apek no. wis to meneng aku tak ceramah. Wong jelas selawatan dalu punika Lah enten iya ki apa? komunikasi ya. Iya ya. Dalu punika enten apa to? Enten api unggun. Enten selawatan, enten dagelanipun. Mbok anggap ra roh wong to piye ketok no kok. Lah, kula nggih ajeng ngilingake dumateng para jamaah. Kalih dieling-eling nggih Bu, Pak. Mbok pilih jenengan gadah putra putri ingkang dereng diakikoi. Dieling-eling. Niku kok mboten jenengan tanggapke dagelan rugi. Sing rugi Dagelane no. Nah, kalih dieling-eling. Sebab menapa? Wis apa tuh? ora roh kok sing ceramah kowe kok nyapa kok. Sebab Apa enek wong ceramah kok nyetrum tanggane ndek enek. sebab kula lan panjenengan sami menika rak umat Islam. Iya, anggere nek selawatan ngumpul ya Islam. Islam niku saking tembung ISLAM. Nah iki lho, iki masuk mati. Islam. Islam. Nggih. Niku saking tembung ISLAM. Isa. Berapa rakaat? Papat toblok goblok. Ngono takon. Biasane kowe 8 ngono. Saking kusuke tambah 4. Aku timbang nganggur. Kagundulmu. Islam. Aku iki ngetes konsentrasi. Kowe malah kaya cah ISLAM. kowe kaya cah kelor. Lho. Aku ngetes konsentrasimu. Aku wis konsentrasi ya. Isa petang rakaat wajib wong Islam kudu salat. Lho ngono. Es ki subuh Berapa rakaat? 2 rakaat wajib wong Islam kudu Salat. salat. Ya bener ya lambemu. SL luhur. berapa rakaat? 4. Oh, berarti ya salat tenan kowe. Salat. Nggih menika asar 4 rakaat. Kowe iki ya hafal berarti ya salatmu kenceng tenan. Insyaallah. Sing terakhir M. Rai. Piye to bocah iki kowe iki lho piye? Kok ngeyel to? Sing ngeyel sapa? Apa nek wong ceramah kok diayel? Aki mau apa? Aki asar. Saiki terakhir M. Prei. Takon ibu, Bu. Jenengan emak prei nggih, Bu? Maksudnya iya. ra ngono blek. Iya. Maksudnya kaya awal mau lho, Islam, subuh, luhur, asar, M. Prei. M ki maghrib. Maghrib ki nek ora prei nek M kan prei nggih, Bu nggih. Ora oleh maghrib. Goblok iki. Mangkene to ngaji. Ya sepurane anu Pak, aku sampean. Iya. Aku sampean kandhering ini matur nuwun. Lah nggih. Mula saking punika M. prei. Terus Pak, Pak. Maghrib. Lah, mekaten ingkang saged kula aturaken. Isine apa ki? Kowe iki lho mengke tausiah isine apa? Kowe ngerti aku sebagai apa tadi? Sebagai dagelan. Lah nyapa? Tausiah ora nyambung ya ora apa-apa to dagelan kok. Lah nek Pak Yai tausiah gak masuk kuwi saru. Ngomong kowe ape ngekeki tausiah sing apik sing bener. Tapi kan aku dagelan. Lah nyapa kowe kek ngomong-ngomong tausiah? Ambune apa ta? Kowe mambu apa? LPG. Masa cangkemku kaya LPG. Mambu ya.
Mampu piye? Paling gak awake dhewe ning kene ngaturke sembah nuwun ning Kanggo Gati. Sing keduane paring panglipur ditimbali mriki lho Mas. Betul. Jati Mulya Klambangan. Wis tau mrene awakmu. Bolak-balik. Berarti rene mau ora bingung. Walah aku mulai kene Jatiri Kali Subluk. Kali Dandang, Kali Subluk. Iya ya. Kali Dandang kok Kali Subluk lho. Lah kan ya kancane. Gua kira dapur tapi kok kancane bareng. Kali Dandang. Wis sering mriki. Sering. Oke, memberikan hiburan Mas kagem sedaya warga mriki. Tak siarne kolaborasi nyanyi zaman biyen ki akeh sing kena nggo pitutur lho Mas. Lho tenan contone nyuwun sewu niki kanca-kanca kersane kepenak nggo kolaborasine. Pesona Nusantara. Pesona Nusantara luar biasa. Sing zaman biyen lagune ngeten Mas. Wong donya wong donya. Nah, eling mboten Mas? Wong donya padha metengo. Lah kok meteng biasmu no. Wong donya padha elingo. Elingo kudu meteng. Padha metengo. Nek ra iso ayo ndang nyambat to. Meteng kok nyambat bocah kutruk kowe iki kok sok. Timbang aku ora mek popo. Iya upama. Kowe iki omonganmu kok malah murat-marit. Nyuwun sewu, niki wau sampun diparingi pencerahan lho. Iya. Lah kok malah kowe teko meteng-meteng. Pak Yai menika tugasnya kan mencerahkan. Lah nek awake dhewe menggoblokkan. Wong bar diseramai kok dagelan. Ya lho. Ya ora apa-apa. Aku ya lagi ikir. Ora apa-apa tugasnya dhewe-dhewe kok. Iya. Jajal tak jajal. Aku dirubung laler. Kok kaya batange kowe lho. Batang piye to? Kowe iki adus apa ora jane kok. Adus deknane. Lho, adus kok deknane. Adus ki wadise ping 3 sedina. Lah repot to, Pak. Adus sih. Adus kok repot. Lho kowe ora ora pekerjaan. Kowe mergawe apa ning omah? Nganggur. Wong nganggur ku repote ning ndi to lele. Ayo ngene. Siap. Oke. Sik rene lho, tak jajal sik. Oh, iya. Suaramu kepenak apa ora? Ngerok to? Geringan wong ngerok ya. Ya. Yo. Wong donya wong donya. Iya. Lho. Kaya jaman biyen ngono lho. Aku nek gak musik iki gak iso. Ya tak jajal garingan sik bar ki musik. Mau udah nek musik kok. Mas kayak musik Mas, cili-cilian ra apa-apa Mas. Ya. Ngeten, saged mboten? Sing ketes Oh, lho. apa to sing ra iso? Pesona Nusantara nek kok lagu wong donya. Ngedol alate iso. Nek kowe ora pesona Nusantara tok. Nek kowe bareng kono aku kok kene. Oke, siap. Ayo. Saya tidak. Kowe terus mundur ya. Oke, siap. Yo, Amit lho Pak nggih. Ya Mas. Amit Mas, Pak nggih. Lah gak nganggo ngono to. Mbak anggap ning karaokenan ae kowe iki. Aku rasane kok suwebah. Sik tak kowe goblok iki. Ya, Iki lho Pak. macak apa? Sabuk iki ning weteng ya dodo mbok sabuki kok. Kat mau ora mbok loroi. Kowe kocruk. Sabuk iki mengisor Angel teku gedhe. Hah? Wala kena mesin ya. Walah mesin bandrekane kok mbayani kowe kok. Nyek. Ndang terus mengisor. Lah ngene jos. Jos Kan kaya petinju. Petinju. Lah ya petinju sing kulire ditonyo. Ayo Mas, siap. Kowe mau Mas mesti. Come on. Pesona Nusantara. Aku mesti. Wong ngajak nyanyi karo Doraemon. Doraemon gundulmu. Kowe madhep rene to? Ki nak mau tak kayak musik. Guru, Pakai. pakaian biasmu. Apa Sun Gokong? Aku sudah tidak bisa melanjutkan perjalanan guru. Kenapa? Karena aku dicegat oleh siluman ketunggeng. Alah siluman ngono ya. Siluman ora serempel. Ki sida ora maju satu, mundur satu. Kata-katane lho piye? Wong donya wong donya. Terus Kowe aku bacotno. ngomong apa? Lho kowe bacotno, dol tinuku no Mas gentenan. Oh iya iya. Mikir kok. Mau. Lho kok mau piye to? Dingi aku mikir. Mas teh nang kene teng daleme Pak Yulianto mikir. Harus sing penting nyambung lho.
Iso ya? Mbuh. Lho. Kowe iki aja gawe ndredegku lho kowe. Aku yo padha ae kowe yo dadak. Lho, jenenge dagelane paling gak awake dhewe kudu kreatif ngono lho. Iya ya. Spontanitas kudu anu iso. Kowe kena apa kowe mesti bar lungguh kok ngisor kono to? Kowe gak ngono. Gak. Aku tuh gremeti mbok apa ki? Ayo, Lah krasane piye? mbok klitar-kliter. Lah keri apa ora? Bek tak ben go keren-keren. Oh digremeti ya dienggo keren-keren. Lah nek kesel dia menang dhewe. Ku nek gambar teblek ya urip terus kok. Tuwa blek kok gak teko pulung ati. Kowe neblek apa? Aviator. Ayo Mas, musik. Yo. Iya ya. Wong donya wong donya. Wong donya Padha kelingo. Wong donya wong donya. wong donya padha elingo. Urip iku ning alam donya. Tu eling marang sing kuwasa. Urip iku ning alam donya. Yo yo kudu eling marang sing kuwasa. Wong donya wong donya. Wong donya Wong donya padha elingo. eling. Solawatan solawatan. Yo Ayo selawatan. yo. Apa? Wih, dadak. Spontanitas awake dhewe iki ndereke selawatan. Kok terus selawatan. Golek Purwokanthi dhisik selawatan selawatan. Tak ngarep isik kan ra masalah. Amal drama kebanteran aku. Njaluk alus. Arep tak lirih ngono. Liri Mas. Lirih Mas, kendali Sosok sithik. ketok ora poek tak krungu ngono. Iya, kayak Yo, Siap yo. wong donya wong donya. tak. Ayo. Wong donya Padha elingo. sing wong donya wong donya. Yo. Wong donya padha elingo. Urip iku ning alam donya. Kudu eling marang sing kuwasa. Sip urip iku yo ning alam donya. Kudu eling marang sing kuwasa. Ayo wong donya wong donya. Wong donya Wong donya padha elingo. Solawatan solawatan. selawatan ngandelke iman. Solawatan solawatan. Selawatan ngandelke iman. Andelke iman. Karo selawatan. Asik. Andelke iman. Aja lali selawatan. Sik. Mbok ulet-ulet tok iki. Kuwi jenenge mbok wolak-walik. Sing penting nyambung. Ngandelke iman yo. Solawatan ngandelke iman terus Carane yo selawatan. iki jenenge molak-malik. Lah bener apa ora? Ya bener. Lah iya. Solawatan solawatan. Selawatan ngandelke iman. Solawatan solawatan. Selawatan ngandelke iman. Ngandelke iman. Karo selawatan. Ngandelke iman. Carane selawatan. Wong donya wong donya. Wong donya padha elingo. Asik. Jati mulya jati mulya. Jati
Yang guri ndeletek dhewe.